sinambi juruladi meratetesaken nandung barokah utawi berkah mijilipun temanten putri saking sasana busana tumuju wonten ing sasana rinengga kinen pinondongan dening panjenenganipun Bapak Parmin sanipun Ibu Prawatun sagebyar kacarita tumedhak siniwaka Cinandra Yayah Kadya Sekar Desa Mawa Teja Candrane. Monggo Pak Parmin sarwi Ibu tumuju wonten sasana busana manten putri. Tindake sareng Pak Parmin gandengan asta. Nggih. Gandengan Pak Min. Malah ditinggal. Tobiak kok. Baru gone. Rening gadung malengkung kadyuping maruta manda tinon ana teja ngakuwung mawa praba Suwara Brata Pitana Purwakaning Kandha kadhapuk rampak runtut rinengga ukara kalawan busana kang sarwa patut Sang Bagaskara pinangka papadhang kidalang gagesangi urip-urip nyawiji gedha keprak imbaling keteking jejantung gamelan waranggana mujudake panggayane praja cipta rasa manunggaling karasa njaringi mijil temanten putri ana cahya manter nyada lanang lah punika tejane temanten putri ingkang kepareng binayang bayangkari Wasinana pinangka Wimbaswara minangka Krusadikara Pandhara Ayu Kiki putri Anakonda KDRT dasar ayu warnane nganti pagrayu pager bagus patah sakembaran ana teja ngakuwung mawa praba lah punika tejane temanten putri lenggipun Roro Ayu Aprilia Tianasari dasar ayu warnane branyak pasemone yen Cinandra kurang candra luwih warna apa tetandane ngagem cunduk mentul kagem lumaksana ebah lah punang asta ngawe-awe marang kekasihira rek mau kemak kembang bakung bathuk nyela sendali alis nanggal sepisan idep temungo ing lawang mripat dalak-dalak bawang sabungkul krana ngrungi kadha kencana katemben pinatan ati manggis kalangan paja wiji timun wang angkal putung gondhek kudhup turi mila datan mokal yen Roro Ayu Aprilia yen mesem bebasan pait madu jonggo hangulan-ngulan hangelung gadung undang Praja Mas Mayudara mung ngacengkir gading piningit driji mucuk Tanjung astane Gandewa pinantang bangke alih ora mantra jeblos karo ibuke upama kanggang sirgares lurus kempol kialang marak tungkak bunder lir dinangka jejempol kadolase sarpolari angkon pila datan mokal yen Roro Ayu Aprilia yen lumaksana mager timun tanggap ring sasmita pagrayu pager bagus arsa ngatur ki kang katelah boga jenar sindur manis Tirta unjane sang nata
Bapa Parmin kula kepareng badhe ngaturaken buga jenar buga daharan jenar kuling kangge bedharan Sang Nata monggo paduka tampi Bapa Parmin. Genduk kene tak tampanane ya genduk. Paripurna sliramu ngaturke buga jenar rucuh dekan kalapa muda. Sekar mayang Kalpataru Dewa Daru. Pinangka syarat sarana iki bedolen yo nggih. Wis pokoke dawuh Bapa Parmin sarwi tibu kula badhe muli dawuh badhe bedol Sekar mayang. Duga-duga digawa ati-ati aja kongsi keri. Aja nganti ana kembang kang gogrok, godhong kang alum. Rengkuwen kadung rengkuh diri pribadimu. Wis pokoke dawuh Kanjeng Rama Ibu. Suami kula badhe muli dawuh punapa ingkang minangka paduka dawuhaken dumateng kula. Ya kantinen manggala yuda. Krusa dikara cantang balung sebodoco laku. Munggah tinggil binaturata kene. Ngestake dawuh Rama Ibu Sekar mayang Kalpataru Dewa Daru. Iki bedolen yo nggih. Ngestake dawuh Rama Ibu. Rengkuwen kadung rengkuh di pribadimu, paripurna sliramu bedol Sekar mayang. Tumuju ing sasana para manten-manten kakung kantinen. Manten kakung saha bapak ibu saka njuruk dumplengan saka binaya dumplengan pitu yo nggih. Ngestake dawuh kana daya-daya enggal tumuju ing sasana para manten-manten kakung. Bapak lan ibu manten putri saha pagrayu tumuju ing sasana bale winangun. Ngestake dawuh tumedhak Siniwaka Sang Krusa Dikara Sang Wimbasara panjenengan ayu kiki nganti manggala tumuju ing sasana para manten-manten kakung mangke kinanti Rama Ibu saha pangombyong saking binaya dumplengan pitu Pak Parmin tindak alon-alon mawon nggih tumuju wonten sasana bali pinangun saya caket dasar sembodo ing karya datan mingkuh saliring kewuh nganti manggala tumuju ing sasana busana temanten kakung arsa kasigek pinunggel mrikawi gamelan para lumantar pasugatan panglipur gembrung irama mangke pangapunten para pangombyong saking binaya sak cekapipun mangke nderekaken rawuhipun manten kakung kadhapaken manut satataning adat budaya luhur. Sing setan monggo basa dikun menungko yang Pujung Agung. Mas manten kakung daya-daya tumuju wonten sasana wiwara ngajeng kesanipun rancak monggo mas manten kakung tumuju wonten wiwara ngajeng yang Pujung Agung kinen mratelaken pasangan lurup gelaran kasigek pelunggel merekawi monggo para pangombyong ndherekaken rawuhipun manten kakung kaldhapaken manut satataning adat budaya luhur sagung pertembrangan kasuwun berkahipun ngurmati dawuhipun temanten kasuwun jumeneng ngadeg kalih menit kemawon kagem ngurmati dawuhipun temanten Cinandra yakadya cantuka munya madaning balumbang wanci jawah kodhok ngorek kabiarasi semoga kasuwun jumeneng kalih menit kemawon ngadeg 2 menit kagem ngurmati dawuhipun temanten
wis dumugi wahyane mangsa kala dumawing kodrat saking pangosing Gusti kang akarya loka nalika samanana titah kang kepareng asipat jalu tanapi wanita kang ancik alaming madhamestuti ila ujaring para kina ingkang dadi nundi-pundi sarta hangluli laksitaning harja edi endahing budaya tulus kawuryan pratengunggal kang tinuju catur neta linambaran budi luhur sakala wonten daya pangaribawa ingkang nirasa kaiponten kalebu yayah linobong jering wardaya kelem karo banding mamalis hutan wawa cinitra ukara kambang kumambange sekara triwarna ingkang mapan wonten Bokor Kencana tanggap bring sasmita temanten kakung sarimbit temanten putri kawisuda wonten sak ngandhapipun Tarumagung ingkang kepareng dipun pratitisaken pepundhen minangka Yang Pujang Agung panjenenganipun Yang Sadikun minangka Tetwangga Agung wonten wewengkon Kali Kangkung nglebak Kradenan Borajawi Tengah sampun kepareng kawisuda manusatataning adat budaya luhur tanggap ring sasmita manten kakung sandhit manten putri Gya Jawatasta pinaringan jimat japa mantra dening Eyang Pujang Agung mugi-mugi temanten kakung sandhit temanten putri paripurna kawisuda saged bangun warga ingkang sakinah mawaddah warahmah ingkang riparingan dalu mangke panjenenganipun Roro Ayu Aprilia Tiana Sari Atukrama muda tumaruna bagus warnane sesilipun bagus Yudha Prasetya tanggap pring sasmita ten putri Gya Pinarak sesedokan tukul hamari kelu yayah konceping balmala wadananira sumembah marang ngraka ngaturke bekti jejering wanita paripurna sumembah tanggap ring sasmita bagus Yudha Prasetya arsana pak ponangan tiga ingkang cinaket wonten ing Bokor Kencana ponangan tiga tinapahing padha pecah sakmenika sasmitaning paripurna kawisuda saking pribadi sasmita temanten putri Gya miji sampeyan kang ngraka mugi-mugi ilang sukertane karya bagya mulyanira paripurna miji sampeyan kang ngraka temanten putri temanten kakung arsa jengkar sinimaka mancik wonten saluhuring pasangan pasemonira wis dadi jodhone wis dadi jatuh kramane kliru Sekar Mayang kembar mayangnya dijolke sing kakung jolke sing putri kawis tinggal sampun paripurna sing kepan sindur manis Tirta kinujuan Tirta wening mije saking Kendhi Pratala sang laras moyo manjing sinimaka
kene pesik Mas Marang Gono Tino rasa mate wis dadi kudangan rukune bebraya ya mikir nek pesik Mas Marang Gono tambahi tunggal apa kalih paripurna Raja putra kang lagi taman guna duyung lali garwa putra atilar praja dewalandang brompo datan weruh tindake kasuruh ayo alon-alon kataman desti guna tansah bisa obat tahan bisa andulu sukalila praten ampus
Prabowo Puna Mas Bagus Yudo Prasetyo Agung Yayah Nalindra Muda Gung Binetara Merabung Pinaning Ratu Sinuyut Kamledasih Prabowo Merbawani Katitik Palenggan Sangkap Diwado Idem Permanem Datanana Walang Alisik Gegodongan ingkang sami hebah samlana Datan Mampah kang kabiarasi halamung kuperteking kadang juruladi meratisaken papan palenggahan sampun jangkep sinimaka tumapaing gati kerobongan kinurakan saking temanten putri sungkem kalian kakungipun nuhun dawuh saking Bapak Marmin saripun ibu paripurna temanten kakung saripun temanten putri kami suda mugi-mugi saged anggur kepimring ibu Pertiwi lamat-lamat kabiarasi Rahing nata kerwarisan tanan jaya roling gadung malengkung katyumping maruta manda tena wong tramira rama rak monggo Bu Ana tanggap pring sasmita temanten putri dia pinarak sesedokan tumukul hamari telu yayah konjeming Bantala sigra sembah marang ngrapa ngatonke bekti jejering wanita Kang Mas kula badhe sumungkem dhumateng Paduka sedaya kalepatan kula nggih kula lados dhumateng Paduka nyuwun pangapunten Kang Mas Wong Ayu wis ora ana sing luput mbok menawa ana sing luput pun Kakang ngapura semono uga yen to pun Kakang luput njaluk pangapura ya Wong Ayu wis kok dawuh Mas manten kakung jumeneng langkung rumiyin ngaten dhisik lantingan temanten putri dipun lanting Mas enteng padha dicangga abot padha dijunjung lolos buwung Wong Ayu iki sifat yandelipun Kakang lolosen ya Wong Ayu sebab apa sliramu lan Kakang jejering putra sungkem karo wong tuwa ora diparingi ngasta sifat tiambel utawi curiga utawa wangingan wis tok dawuh Kang Mas lampun kula lolos pulang duwung Paduka ayo sungkem karo bapak ibu monggo suami kula dherekaken sing ati-ati ya wong ayu wis tok dawuh Rama kula kang sowan kalian garwa kula ya kene tole lan kowe gendho ngene nyaketa bapak Kanjeng Rama sungkem darma bekti kula ngatur Paduka ingkang ukir jiwa raga kula Rama jagat dewa pramundita tak tampa sengepun tiba sapada nini kaya dinodhok-dodhok jroning atine bapak bareng mirsani sliramu ya anakku wis gelem omah ibu sungkem kula katur tugas anakku oleh bocah bagus tak apa sengemu tiba sapada kala sengemu karo bapakku lan kowe gendho ini sungkem karo ibumu ibu sungkem kula katur jagat dewa pramundita
Pak Tomos kamu tiba samodo Rama Sungkem kula katur jagat dewa Bathara Pak Tomos kamu tiba samodo nuli kono Sungkem karo bapak ibumu Wijil saka Binaya ndemlengan ya kowe Ispoke dawuh Rama kanthinen bojomu ngespoke dawuh kanthinen bojomu Sungkem bapak ibu saka Binaya sak laku jantramu bagimu ini bujatri mong tuwa alon-alon sak lakumu ya ngir Kanjeng Ibu Sungkem kula katur jagat dewa pramulita Pak Tomos kemutiba sapada ya ngir sing atatur menjebur ning samudraning asmara Rama Sungkem kula katur wah dole anakku kaya-kaya dinodhok dodho kajur ngatine bapak kaya disendal-sendalo mirsani sliramu wis gelem omah dole istaka dawuh Rama pangestune Rama ingkang kula suwun mbah pangestuku tapanana Ungistake dawuh Rama kana Sungkem karo ibumu Ibu Sungkem kula katur jagat dewa pramulita Pak Tomos kemutiba sapada lan sandhang ora kapi karsa kasiget tulung goreng kawi ana dole muga sikil pinaturata rangkake sepati andelmu kagem adicara kacar kucur dahar kembul amargi menika wonten pasugatan tari Gambyong tari anom Mbak Eka atau bilih sampun samapta pertiwi kang atil budi ayo sumat ibu pati nduk anakku nduk mintuk nduk layono dawuh mak apa coba sawangen nduk pancen kakung maringi guna kaya marang bojone ngono iki bisa kanggo conto wae ngono ya mak Mas manten Mas Yudo ki entuk 500 wenehke bojone genep 500 entuk 300 ya genep diwehke bojone 300 beda karo Kang Wagimin kira kena nggo conto entuk 300 sing 200 ya ndelik ning jero kupluk endi wonge lungguhe kanggo ngadani adicara wiwit kerobongan paring gunakaya dahar kembul munjuk rucuh dekan kalapa muda Giti Sugata ya mak Di Sugata karo tari golek kencana putrane Mas Sas jurakane Sibel ya. Kaset Talaras kono dilebokke kasete ya nganggo HP Nduk Sela ya cantenan putune Mbah Wagimin iki cantenan wis 7 tari ngene iki ngos diluk ya 350 mesti njaluk bae ya tari golek kencana sinambi dahar kembul munjuk rucuh dekan kala pemuda ya kasete wis ya cantenan ketip ya dahar kembul
kalapa muda.
Selatan langsung mawon Mbak Kakung, Mbak Putri, Pak D, Bule, Mbak Yu, Kang Mas, monggo. Karo buku nanti buku. Monggo kalian Mbah Semirang ugi sedulur-seduluripun monggo foto. Bu Sela karo Sela foto ya. Ya Mas Yudi kalau garwane foto tak tenang. Sagung penamdangan foto-foto amargi boten-boten seratan mangke langsung kemawon foto keluarga saking Binoyo Lumblengan itu sedayanipun kasuwun berkahipun foto monggo tunggal pokok tunggal sekalian sinambi foto keluarga sinambi ngadani adicara pasrah pepunden penjalipun Eyang Lan Torjo kasuwun Jengkara Siliwaka kinen masrahaken. Yuk Cok, duduk. Semoga Mbah Torjo kasuwun berkahipun masrahaken kemanten sinambi foto keluarga Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala mursalin wa ala alihi wa jamain amma ba'du. Rina gosa ugi karmatan kawula nuwun dumateng para pepunden ing satu kinabekten dumateng para pini sepuh Haji sepuh ingkang sampun pono ing pamaos lebuhing ditutur ten jahat kinurmatan para nara karayan negara ing Agung Mastuti pepoyaning kautaman pinangka dados pandam-pandeming kawula dasih para kiai santriwan santriwati jahat kinurmatan rikalangan sonten menika kula kamawantun gempil kamardikan dengan nika sami sawetawis penjedian sami anggenipun sekeca wawan pangandikan kalian kadang tinaket lepat diagung pangat sami kula pamantun ngadeg dedir wonten kersa panjenengan boten ateges kawula ngirangi subasita tata krami boten nanging kawula mundi dawuh saking panjenenganipun Bapak Sadin Gutrah keluarga rikalan dalu menika
nggih nyono tebidare maring sepuh ngetawi tulus nderekaken anggenipun dawuh punten punan temanten sekalian ngaten. Para rawuh kakung kaping tata kawula hormati. Ing mriki kawula tinanggenah saking panjenenganipun Bapak Sadin sak keluarga tepi saking Winaya Duruk Dumplengan karaya-raya marasuhan wonten pirsa panjenenganipun Bapak Suparmi Putra keluarga. Kala wau panjenenganipun Bapak Sadin matur kaliyan kula, "Mbok bilih anak Mas Yuda ingkang dalu menika sampun kadhawuhaken kaliyan anak Mas Aprilia pramila saking panjenenganipun Bapak Sadin sak keluarga sak petahipun dipun pasrahaken panjenenganipun Bapak Parmin sak keluarga nek janjane ngoten mboten dipasrahne wong ya omah-omah teng mriki wong nyatane ora tau mulih ya nanging sejarene dalang niku ya syarate ngoten pramila Bapak Sadin sak keluarga nggih pun masrahaken ingkang putra temanten sari anak Mas Yuda dipun pasrahaken sawetahipun mbok bilih anggenipun ngebyur wonten bebrayan agung nek ditingali nggih sampun ageng ning sejatosipun menika gedene gedhe sego bab pengalaman dereng gadah babar pisan pramila Bapak Parmin kersa bimbing sak sae-saenipun ngaten pramila dalem menika Bapak Sadin sak keluarga anggenipun marasukan wonten niki mboten beta menapa-menapa beta rombongan sementen kathahipun kala wau ilalah kok medal gulun-gulun mriku lho Pak medal gulun-gulun niku ilalah enten pasar uga pasar kemping napa-napa nika wau beta jajan Pak Parmin nggih dipun tampi sawetahipun wontenipun ados mekaten kala wau pramila saking Bapak Sadin sak keluarga mbok bilih wonten kekirangan samudayanipun kula minangka sulih Bapak Sadin nyuwun seagunge pangapunten sak kata-kataipun ngaten. Para rawuh kakang kedah kula hormati. Mbok bilih mangke sampun paripurna pawiwahan ing jalu menika kula sak rombongan badhe nyuwun pamit lan nyuwun doa restunipun mugi-mugi lampah kula saking dalem mriki ngantos dumugi dalempun sowang-sowang paring ana tegur ayu slamet mboten mangke alus ninggal punapa-punapa mekaten. Nggih, namung mekaten kala wau ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten kirang langkungipun anggen kawula matur kula nyuwun agung pangapunten ingkang kathah pinangka pinutupi ngatur kawula wa bila tapi kalih tayang saraido walinayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.